wonten nopo kok mesem-mesem saja ikesen sempir soti sokarang asem ponjong kecamatane ono songo padukuhane paling kulon padukuhane bedoro suke oro-oro ning rabero mangitan dusun ngabean ora ono pengangguran jomblang jati lan klepu kesang permati ora gampang tertipu padukuan Karangasem aman desane wargane ayem luweng dono terto nyukupi banyune gunung gempeng lestari hutan rakyate kuyup bangun desane deso Karangasem pancen oke. Wonten nopo kok mesem-mesem saja ikesen sempir sodeso Karangasem ponjong kecamatane ono songo padukuhane paling kulon padukuhane bedoro suke oro-oro ning rabero mangitan dusun ngabean ora ono pengangguran jomblang jati lan klepu kesang permati ora gampang tertipu padukuan Karangasem aman desane wargane ayem luweng dono terto nyukupi banyune gunung gempeng lestari hutan rakyate kuyup bangun desane deso Karangasem pancen oke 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 deso Karangasem pancen oke deso Karangasem pancen oke deso Karangasem pancen oke.